Wayang tahilan rampung apa safaru hukum lungane musafir. Aidon halimani biniati ruju'i sebab niat baline musafir. Makifan hali wong sing manggon bertempat tinggal. Ailasa ilang tegese orang kali wong kang melaku berjalan atau pergi dijihati maqsidihi maring arah-arah tempat tujuan musafir. Mustaqilan tur hale deweni ailasa tegese ora ana sapa musafir iku tabi'an wong sing anut li ghairihi maring saliyane musafir. Ila niat rujuk mau ila watonihi maring tanah kelairane musafir li hajatin mbah krana hajat amla utawa ora au li ghairi watonihi utawa tekan maring utawa niat bali maring saliyane tanah kelairane musafir li ghairi hajatin karena tanpa hajat. Fa insara moko lamun lunga atau pergi lumaku sapa musafir ba'da niati dalam sause niat al-madhkurati kang den tutur, berarti niat rujuk atau kembali ke tanah kelahirannya seraya ada niatan untuk bertempat tinggal. Ila maksudihi mari tempat tujuan musafir awatonihi utawa maring tanah kelahiran musafir al ghairihima utawa maring sakliyane maksidihi awatonihi fasafarun muka iku aran lunga jadi dadun kang anyar. Iki terusane wingi ya. Jadi wayang tahi safarhu aidon bi niati ruju'i matika. Niki hukume musafir dianggap atau dihukumi berakhir. Musafir itu wong lunga sing adoh ya. Kalau jenengan dikatakan yang Surabaya niku musafir adoh untuk melakoni kemurahan-kemurahan ini sunat qasar. Dah hukum musafir iku mau iso ilang biniati rujuki. Cara wingi kan akeh nggih. Di antara niki niat rujuk tapi makifan. Kulon jenengan tujuane ning Surabaya. Tekan Surabaya mungkin urusan sudah selesai, katakan jaro Sunan Ampel. Wis rampung. Terus niat bali. Ya. Niat bali ila watonihi. Bali di tanah air, katakan mriki Ungaran. Oh saiki jare rampung, ayo bali ning Ungaran. Diniati. Beda nek ora diniati kaya dhuwur wingi. Nek ora diniati, nek ora diniati wingi niku hukum musafire ilang dengan sebab awake dhewe wis midak tanah Ungaran. Jadi nek jenengan lunga nek kepengin entuk kemurahan terus surat qasar suwe meskipun arep bali ora usah niat dah kaya wong bingung. Ya sembuh nek ora niat bali. Tapi kok wis diniat yo saya bali urusan rampung jar wis rampung balik. Nah ini wis niat iki pun. Berarti dari Surabaya menuju Ungaran wis ora itu napa? Qasar. Sebab makisan awake dhewe sebagai wong Ungaran balik ning Ungaran jelas niate apa bertempat tinggal gitu nggih. Balik ning omahnya. Pancen tempat tinggal Ungaran. Nek wis diniati ngeten iki la saira li jihati maksidi mustaqilan. Wis pokoke intine
wis diniati ngene iki kula jenengan mbah krana hajat mbah ora nek balik ning Ungaran, mungkin krana ada sesuatu yang mungkin tanggane ana sing mati atau ana apa yang diselesaikan utawa memang wayahe balik. Ngoten lho. Niki hajat misalnya krana hajat iku janjane jenengan durung wayahe bali ning Ampel, ziarah Sunan Ampel. Terus ditelepon kon bali. Oh bali sik. Tangga-tangga nggih ana kepaten to apa lah, kowe digoleki wong. Akhir dina wis ayo saiki wis niat bali wis. Perjalanan dari Surabaya sampai Ungaran meskipun tahu wadahe kaya ngono, tapi diniati bali wis ora kena kok kosor wayan tahi safar. Wis. Safarmu wis entek berakhir. Tur mustaqilan. Maknane mustaqilan kowe iki merdeka bukan karena ikut. Laisa tabi'an li ghairihi, bukan karena ikut orang lain. Nah sing ikut wong liya iki yo istri, hamba, terus napa? Hamba niku cara makna sekarang ya buruh. Saya mungkin pekerja kayak jenengan ya. Jenengan supir pribadi. Jenengan lunga, jenengan balik kan bukan kemauan jenengan gitu nggih, tapi kemauan bos. Nah, ini berarti tabik. Ya. Tapi niku berarti jenengan meskipun niat bali, misalnya yang Surabaya supir pribadi, niku hukum safare durung entek. Beda nek bose nggih, bose beda. Ila watanihi li hajatin ampani wau. Sementara ke Bali niat Bali ning Ungaran dari Surabaya. Mbah krana hajat ora maknane ya wis pancen wis wayahe Bali. Au li ghairi watanihi li ghairi hajatin. Utawa kok niati Bali tidak ke tanah airmu tapi tanpa adanya hajat. Pancen wis wayahe Bali. Contohnya sampeyan ziarah ning Sunan Ampel wis rampung wis ayo bali. Wis rampung oleh ziarah. Omahe sampeyan Ungaran, tapi kok niati bali ning Kudus mergo ndek kanca Kudus. Arep nginep Kudus ora ketung 2 dina 3 dina, bae ana makisane. Iki ra nganti mungkin nggih, sementing makisan. Tetap bertempat ning kono. Nah, dari itu mereka kok niati meskipun omah Ungaran kok niati ning Kudus, tapi ning Kudus iku lihat hajat tanpa ada keperluan yang harus diselesaikan. Mbok krana dolan kanca, mbok krana wong nek ora dolan jane ya ora apa, krana mampir kanca, wong nek ora mampir jane ya ora apa. Beda nek krana hajat. Oh ning Kudus sekarang saya punya proyek, sekarang punya dagangan, sekarang punya urusan janjian dan sekian-sekian. Berarti karena hajat. Nek karena hajat balikmu ning Kudus meskipun kok niati safarmu lungamu belum berakhir. Berarti cek dari Surabaya perjalanan ke Kudus cek kena apa kok kosong. Tapi nek bong krono mampir, bong krono dolan, terus ke penginapan gitu, nginep ning hotel. Nah niku menjadikan berakhirnya hukum safar. Nanti lungane saka Kudus balik ning saka Surabaya balik ning Kudus wis ora kena napa kosor salate. Saiki fa in sara ba'da niyatil madhkurah ila maqsidihi awatani aghairina fasafarun jadidah. Kalau orang itu berjalan, maknanya berjalan itu orang sampai bertempat tinggal di situ ya. Maknanya dari Surabaya katakan niat Bali neng Rembang atau neng Sarang ya. Yo Bali saiki neng Sarang. Nah, sain fa'in sarang. Setelah niat mau Bali neng Sarang ila maksudihi. Awatoni awirima atau ke Ungaran tanah kelahiran ataupun yang lainnya, sementing balik tanpa kamu tujuan fasafarun jadidah.
Jadi maka itu ketika kamu sampai di tempat yang kamu tuju itu dikatakan safar jadid. Hukum lomo anyar. Ini loh gambarannya itu. Jenengan ning ngampel wis gampang ngoten lho. Insya jenengan balik ning sarang. Ayo wis rampung wis zaro saiki ning sarang. Tapi ora sampai bertempat tinggal, ora sampai nginep. Ya. Tidak sampai napa nginep. Ketika jenengan sampai di mana? Di sarang. Niki nanti dihukumi safar jadid. Maknane, dan ini kita insaf rapat dari makna lah maksudnya awatani awirima fasafarun jadid. Jadi berarti jenengan ke napa niku ngampel sampai sarang niku ana 80 km mboten. Nek ana cek kena kosong, nek ora ora. Dihitunge lunga ora saka ngarani mau meskipun rumahe jenengan Ungaran. Ngoten lungane dari Surabaya ke Sarang tapi ora sampai nginep. Nah, niki nek Surabaya Sarang jek ono berarti jek kena kosong. Terus tujuanmu ning Gresik wis ora ana 80 kilo berarti ora kena kosong. Ngoten. Mula iki fayak suruh mongko kenang salat qasar sapa musafir ingkang lamun ana iku bainahu ing dalem antarané musafir wa baina malan ing dalem antarané panggonan to daerah safara kang lunga sapa man ilamar halatani maring rong marhalah. Yakni perjalanan lambat 2 hari 2 malam wis gampang 81 kilo. Fa'at saru mongko akeh. Wa illa lan lamun ora ingkana bainahu wa baina masafara ila marhatan fala mongko ora kena kosong. Oleh sebab itu dari Surabaya mau sing kula gambar ke fayak sur ingkana bainahu wa baina masafara ila marhalatani fa saro. Kalau perjalanan dari Surabaya niku awake dhewe sing omah Ngaran atau Semarang ya. Perjalanan dari Surabaya niku mbok mampir tok ning napa? Gresik. Berarti ora ana 81 kilo. Tidak boleh kosong. Fayak suruh ingkana bena maka bagi musafir boleh untuk mengkosor. Ya toh? Kalau memang perjalanannya dari awal mula tujuan utama pergi dari rumah sampai ke tujuan barunya sing diniati balik iku mau iku minimal 81 kilo. Kalau tidak ada 81 kilo, fala maka tidak boleh kosong. Dan nek saka Semarang, saka Surabaya ke Sarang Rembang kena kosong. Nek mandeg ning Gresik wis ora kena. Monggo ora usah diniati balik mawon. Iki nek janjane wis ayo balik ampun. Wa kharaja lan kejaba bil maksi lan wong sing tinggal. Apa asai wong alumaku li jihadi maksudihi maring arah napa maring arah tempat tujuane musafir. Nah, sebab itu mengecualikan kata-kata bermakmu orang yang bertempat tinggal adalah orang yang berjalan ke arahmu musafir ya mau orang sampai nginep. Nah, sampai ora sampai nginep ya cek durung berakhir salat apa musafir derek dari situ sampai tempat tujuan itu ana 2 kilo napa mboten bahasa kula gambar ke wau. Wabil mustaqi lan kejaba lan dawuh dheweke alias kemauan sendiri baline ning tanah air atau tempat tujuan yang lain setelah tujuanmu niku tujuan utamamu selesai kayak biasanya awake dhewe nak ngomong kan nek cek ana wektu kan ngono. Ya misale ning Parang Tritis ning Bayat, jarang ning Bayat. Target 2 dino. Loh, sedina separuh.
Sedina setengah hari wis rampung. Ijek setengah hari meneh to awet dulur tekan maghrib. Akhirnya biasanya awake dhewe kan apa? Oh iki imbahe ning ngendi meneh? Kan ngoten biasane. Itu biasane model kula tapi nggih. Model kula. Oh iki kok ijek ana wektu. Diimbahi ngendi meneh iki kan ngoten. Nah, kata-kata iki lho ya. Diimbahi ngendi meneh berarti napa? Nah, niki bil mustaqil ghairu atau bil makis. Tergantung awake dhewe niat manggon di tempat selanjutnya apa ndak, utawa awake dhewe iku mau melanjutkan perjalanan yang baru niku dengan kemauan sendiri atau tidak. Nah, mergo nyupiri atau dadi bojo kazaujah wal abdi wal jundi. Bojo seorang istri iki manut seorang suami saya. Iki jane wektu jaluman iki hukume bojo lanang karo bojo wedok wis beda nggih. Bojo lanang wis ora kena poso, bojo wedok ijek kena. Wal abdi supir ya ngono, wal jundi pasukan. Fala asara mengko ora ana pengaliku maujud niatihim mare niate musa niatihim mare niate zauja arrujua ing bali. Jadi tentara atau supir atau istri niat baline itu tidak berpengaruh. Maknanya tidak sampai membuat berakhirnya hukum safar. Jadi istri ketika dijak bali, suami adoh di Surabaya dijak bali, niat bali karo bojone wis ora kena napa? Kosor. Ning istri mau ijeken kena. Supir pribadi yo ngono. Bose wis ora kena kosor. Ning supire ijek kena. Tentara ya ngono, ya kepala regu. Semuanya umat ini biasanya mergane iki ngilmune wong mubeng. Sementara awake dhewe ora mubeng jasate ning mubeng pikirane. Iya jasate mandeg ning desa ning kotane. Ning pira sing mubeng-mubeng tekan Arab, tekan Amerika, tekan Cina, tekan India, sing pikiran iki padahal ngilmu bahas mubeng-mubengi jasa. Wa kharaja lan kejaba pama perkara idanawan nalikane niat sapa musafir arrujua ing bali maring tanah aire maring bali ning ghairi watonihi maring saliyane tanah aire tanah kelahiran musafir lihajatin karena keperluan yang harus diselesaikan. Fa inna niyatahu mongko sak temene niate musafir iku latak tau orang mutus apa niyatuhu safrahu ing lungane musafir edan hale male. Oleh sebab itu mengecualikan maidana wa arujuk dari bahasan di atas tadi, mengecualikan kalau orang yang kembali ke selainnya tanah air, ke tempat kelahiran itu karena hajat, maka niatnya kembali itu tadi tidak memutuskan safar. Katakan ya jenengan kula jenengan teng ziarah teng Nampel, terus diharuskan mampir napa? Mampir Demak misalnya. Mampir Demak mawon dicedhake karo tanah kelahiran mriki, ya. Mampir Demak. Demak Ungaran tidak ada 81 kilo. Tapi leh mampir Demak itu karena hajat. Karena ada urusan yang harus diselesaikan. Mbah iku lamaran, ya. Mbah khibah ning kono wis ditunggu, mumpung ana sing gelem lah ngono. Iki nek kowe ra tekan kene saiki wis putus, kan repot. Wah. Iki nek ra tekan kene saiki transaksi ora sida diteruske. Iki berarti ada hajat yang harus diselesaikan. Sementara Demak Ungaran ada 81 kilo. Awake dhewe dari Ampel nujune ning Demak engko baru melanjutkan ke Ungaran. Nah, karena mampirnya ning Demak ini karena ono masalah yang harus diselesaikan, maka niate awake dhewe dari Surabaya balik menuju Demak tidak mengakibatkan hukum berakhirnya musafir ini. Berarti sepanjang perjalanan dari Demak sampai sepenting dari Surabaya sampai Demak bahkan sampai Semarang mugi wong Ungaran ijek kena napa kok sing penting durung menyak bumi Ungaran. Paham ya?
Nek ora paham pancen yo angel tenan. Nek ora paham ora. Lumayan, tutup. Iki mulai ngelune wong mubeng-mubeng. Jadi Mas Riki barang warung daerah-daerah itu ora ngerti kok. Lah contohno kudus ngampel winane zaro mbek aku ngampel ilang kok. Lah harim aku bingung karo pahale golek iki jarine titik ngejak adine cili jan ya Allah. Iki nek ilang piye HP di biyen ora nyaut wah nyane piye lah iki bingung dhewe niku. Minta mulang ngaji aku sing ketinggalan sebeli saya mubeng-mubeng niku to. Lha wong ora tau lunga, daerah ora ngerti nggo adi cilik ape dihubungi ora wis ya Allah ngerti bojo rada tak sae pahane tak sae tak. Kok bune wis kecekle. Wah iki men bule dadi aku bojoku alim ki anggere ana wong tuamane jiyo yo ora. Ah ya Allah repot. Wong nek wong ora pengalaman repot. Nah iki padahal ngilmune wong mubeng. Dadi nek ora paham pancen ora ahli mungkin. Nah, supir butuh paham. Kan biasa mubeng-mubeng. Nek ora paham berarti diam. Faidatun utai iki ana faidah. Arruhsu utawi arruhasu utai pira-pira kemurahan. Al-muta'alliqatu kang berkaitan bisafari kelan lelungan atau wili kang adoh ya minimal tidak 81 kilo iku arbaun ono papat al-qasru siji niat siji napa salat qasar wal fitru loro mokah oleh poso wa masul khufi telu musab muzah itu jenis sepatu slop tapi terbuat saka kulit salah satu ayamin sampai telung dino wa jam'u lan salat jamak. Nanti faidah ar-ruhasu al-muta'alliqah bisafar at-tawil arba. Kemurahan yang berkaitan dengan bepergian jauh minimal 81 kilo itu ada 4 perkara. Di kemurahan itu maknanya hal yang sebetulnya tidak boleh dilakukan, boleh dilakukan. Seperti ini misalnya dodol tuku barang itu jatahe regane 100.000. Nek ora 100.000 ora entuk. Ning mergo wis nek kowe tak kei murah biasane ngono. Larang kowe iso tuku wis berarti seneng aku daripada yes ikram, bayaran apa? Wis 50 ikram, wong liya wis 100. Nah, jadi kemurahan kanggone ikram. Karang kowe ya piye? Delok raine ya ora patek duwe duit misale kan ngono. Harga sahabat kan asline kan harga kanca. Nah, niki berarti jatahe perkara sing ora entuk dilakoni, iku boleh dilakoni. Jatahe perkara yang sudah ditarget medun target itu jane ruh soh kemurahan. Nah, bagi kita ketika melakukan perjalanan jauh 81 kilo minimal. Yes, kene Pati, ya. Ngidul kene Jogja. Ngulon kene Pekalongan. Ngetan Purwodadi menantan dereng buru paling raya. Purwodadi menantan. Nah, sapa Wetan kudune sono ya. Purwodadi kan gede. Penake nggo saiki nggo nganu sepeda motor mobil kan iso diukur berapa kilonya. SPM gampang buru. Lah niku boleh melakukan patang perkara. Sing mau janjane nek ora lunga ora entuk ngono ya. Nek ora lunga to mbok lunga cedhak. Katakan lunga kene Demak, kene Magelang, kene Kendal, kene Purwodadi ora entuk nglakoni patang perkara iki. Apa meneh ora lunga wae nek cedhak ora ana 81 kilo. Ora entuk nglakoni patang perkara ini. Tapi nek lungane minimal 81 kilo baru boleh melakukan 4 hal ini. Napa al-qasr? Pertama salat qasar.
Salat qasar itu meringkes salat sing asale 4 rakaat dadi 2 rakaat. Yaitu napa? Zuhur, asar, isya, tok. Nah, ya tok ya. Telu berarti nggih. Zuhur, asar, isya. Zuhur, asar, isya jenengan ning omah. Nanti beda nek ana alasan-alasan lain nggih. Niku ra entuk kok ringkes dadi 2 rakaat. Utawa lunga mbone salat 3, lunga mbone Demak, lunga mbone Kendal kali undang boleh. Tetep genep 4 rakaat. Nek mergo lungamu tekan Jogja, mergo lungamu tekan Pati, mergo lungamu tekan Pekalongan, akhire salat zuhur, asar, isya sing jatahe 4 rakaat, entuk kok lakoni mbong 2 rakaat. Loro fitr. Moga poso Ramadan, poso ta niki derek kurang rong sasi. Kira-kira seneng apa susah nih ngadep poso? Susah sedih. Nah, manfaatnya bidukuli Ramadan. Dan janjian niku wong niku nek kon Ramadan, nek arep tekan Ramadan kon seneng. Nek bodoh malah susah. Waduh, perpisahan itu. Ramadan itu pertemuan yang ku impikan kan ngono. Kalau perpisahan kalau sudah tiada ngono kan kabeh baru terasa. Karena napa Ramadan itu mulane awake dhewe, mulane umat Islam nek arep teko iki kaya arep pertemuan dengan orang yang kita cintai. Lah arep ketemu karo wong sing disenengi kok susah, goblok kuwi. Jare ketemu pacare. Kudune kan ya ketemu selingkuhane kudune sing penting wong sing disenengi kan ngoten. Mbah pacare, mbah selingkuhane, mbah bojone, apa meneh selingkuh. Lebih seneng daripada bojone. Iya ora. Lah ngono kok susah, ora mungkin. Dadi jenengan itu nek wong Islam kudune arep Ramadan apa? Seneng. Berpisah dengan kekasih, berpisah dengan istri, berpisah dengan selingkuhan, susah apa seneng? Tergantung. Ayo. Nek wong cuma kita senengi, jelas awake dhewe berpisah apa? Susah, gitu. Jenengan mbek kanca mawon. Wis cocok kekancan. Berpisahnya kan susah. Mungkin aku seneng moke kanca sing kaya ngono meneh apa? Ora. Ketemu kanca sing cocok, suwe ra ketemu seneng mboten? Seneng. Terus kok nek wis bisa ngarep-ngarep dan ketemu malah kepingine napa kumpul terus. Jadi niku wong Islam menghadapi Ramadan itu nak iso Ramadan terus. Tapi ya dobel nek iso ngono. Nah, ngapusi. Nah, potongane kaya riuran nek ya jujur seneng sithik. Margane apa mangan masake tambah enak-enak. Nah, ngono to. Senenge kuwi. Ya kaya kula ya ngono kok. Loro fitr, ya. Buka. Wong Islam Ramadan kudu poso. Poso awit merkai fajar sotik katakan jam 4 sampai surupe sene katakan jam 6 wis panggilan gampang tengah. Nah, sepanjang jam-jam itu tidak boleh mangan, tidak boleh ngombe, tidak boleh kumpul bojo. Ya, itu nak kumpul kebo ya. Kumpul kebo ra apa-apa. Itu kumpul kebo. Ning ngalas ning sawah, mate ra kumpul kebo sing anu lho Pak ya. Jadi nglakoni perkara-perkara sing batal katakan mangan kuwi ora itu. Nek ning ngomong. Utawa kula jenengan poso lunga ning Demak Zara Sunan Kalijaga karana ungaran iki adem nyes laksana surga. Ya, begine wong ngetes ae. Iya ta. Wone begine wong bantai Mangerjo astagfirullah ngeri meneh. Purwodadi astagfirullah. Bakal mandene banyuwange panas kahan maneh. Buat yang kene, waduh wis biasa urip ning Nyadyono ning Muarem, nyes.
Ziarah ning poso-poso, awan-awan ziarah ning Sunan Kalijaga. Megah-megah. Ya toh? Ora kuat, tele-tele, buka, jajan. Iki mek alasane lunga. Itu ora alasane lunga. Lah ya ora itu wong lungane napa? Lungane ora ana 81 dina. Beda nek ora buka pancen ora kuat tenanan. Wis tele-tele kaya pitik ketuluk. Mancal-mancal semabut. Nah iki buka mawon mandura to nggih. Nah, bine hanya sekedar ngeleh pancen poso ya ngeleh. Ya. Nek lunga mulai mumukah mergo alasane mbok lunga, tapi lungamu kok ning Kaliwungu, lungamu ning Bawek, lungamu ning Demak. Ah, alasan lunga salah kaprah ndak boleh. Tapi kamu boleh berbuka. Jadi ini digunakan lawan. Oh saiki lho kaya kula. Kula iki janjane ya repot. Pas hol sarang. Hol sarang ini kan waduh. Iki arep muka orang. Ya dadi sarombongan iki rada bantahan. Jarene nek entuk rusuh utawa kemurahan niku kon nglakoni, to. Gusti Allah nek ana dawuh kan Gusti Allah seneng kemurahane dilakoni. Panjenengan tak korting gelem iki kan seneng to, ora kudu sombong jenengan tak kei murah kaya moh aku nak kok kei murah ora korting-korting ana gaya ngono gaya ngono. Biasane yo nyang kok. Tanpa nyang tak kei murah ora. Nah. Di ulo pas ning sarang pas kok poso Mbak juga. Niku ning jero dadi guyon dadi bantah. Piye? Mau kapor. Ono sing muka, ono sing ora, cek kuat. Nah, sak piturute. Nah, akhirnya kula nengani perkara muka, iku ora perkara kuat karo orang. Ning perkara jarak tempuhe. Nah, memang tujuannya untuk menghindari masyarakat atau keberatan. Lunga niku wis kesel, nggih ta nggih. Lunga niku kesel. Oh, meneh nyupir, nggih. Beda nek bose beda. Wis ra kesel. Wis lunga bos itu wong lanang sana. Repot. Ae sing arep muka sing ora-ora. Wah iki muka wae. Jare dawuh ngene. Sing muka ning kula mboten. Lha kok ngono? Karena bagi pelaku katakan ibadah sing tenanan, wong sing wis kuat niku tidak akan mengambil kerusuhan, tidak akan mengambil apa? Kerusuhan, tidak akan mengambil kemurahan. Wong nek duwite akeh ora mikir kortingan. Betul? Ya ora. Lho mati-mati wong mikir kortingan mergo duwite. Lho ngoten. Nek wong duwit akeh kok diskon alah ngetoro. Golek diskonan duwite. Lah nek sampeyan kok mikir rusak-rusak berarti ngene manmu ya cek kambul. Pelaku ibadah setenan tidak berpikir rusak. Niku jadi tolak ukur. Kayak gini, wong nek duwite tebel mlebu toko mbok suwarayan kan ya ono sing diskon 60%. Diskon 10% kan enten. Tapi ya ono sing ora, tetep sing ditolak itu wah diskon iki kowe mane-mane ora tau promo lah. Pati-pati duwite pas enten. Oh jenenge wis iya. Bener ngono aku mau nek diarani imanku ora kuat. Lah akhire yo ngono. Akhire sepakat ora muka. Nah, cerita. Wa maskul khuffi niku mbok oleh ngoten lho ya. Oh, oleh. Wa maskul khuffi salah satu ayam. Yang ketiga mengusap muzah sampai 3 hari. Muzah itu kaos kaki katakan, tapi terbuat dari kulit, jadi tidak tembus dari segala sisi. Kula jenengan karena bepergian ziarah wali songo, memakai muzah nek wudu cukup nopo diusap, ora usah dicopot sebab nyopot juga kangen.
kaelan ribet ya wis diusap mawon ning hanya donasi napa durasi waktunya 3 hari kok wis lunga wis ana 4 dina wis ora entuk ngusap meneh harus dilepas nek wudu gitu nggih. Wal jam'u kemurahan yang kedua salat jamaah. Jadi kosor dhewe jamak dhewe. Jamak niku maknane mengumpulkan 2 salat menjadi satu waktu. 2 salat ini kan punya waktu sendiri-sendiri. Dijamakkan menjadi satu waktu. Ini lanang wedok punya tempat sendiri-sendiri. Kamar mandi kan beda-beda. Kamar mandi laki-laki gitu, kamar mandi perempuan, kamar laki-laki perempuan. Tapi nek wis jamak ya, hukum lanang, hukum wedok ilang. Sing ana kumpul wis ora mikir iki lanang, ora mikir iki wedok, sing penting enak. Jenenge jamak. Nah niki jane dhuwur dhewe waktu dhewe. Asar duwe waktu dhewe mergo dikumpulake dadi siji wektu. Mbah akok lakoni ning wektune dhuwur, mbah akok lakoni wektune asar. Nonton ya. Jane kamare dhewe-dhewe. Ning mergo wis jamak, arep ning kamarmu monggo, ning kamarku monggo. Ya turun bareng ya Gus Tamir ya. Nah, jane makan di kamar dhewe, sampeyan di kamar dhewe. Iki di kamare mergo turun bareng akhire mbah ning kamarmu terserah, ning kamar iki terserah. Ya kaya ikram mbek iki kan ngono. Di kamar dhewe. Ning mergo turu bareng alias jamak, arep kamare ikram monggo, ning kamare iki monggo. Wa yajuzu al-jam'u fi safar bainal dhuhri wal asar. Wa yajuzu lan itu apa jam'u ngumpulake salat fi safari indal lunga sing adoh minimal 81 kilo bainal dhuhri indal antarane salat dhuhur wal asri lan salat asar wa bainal maghrib lan indalem salat antarane salat maghrib wal isya lan isya takdimah kelawan jamak takdim fi waktil ula ing dalem waktune salat sing pertama wa ta'khir lan kelawan aran jamak takhir fi wakti tsaniya ing dalem wektu salat sing kedua wa yajuzu al-jam'u fi safar baina dhuhri wal asri wa bainal maghribi wal isya. Boleh mengumpulkan 2 salat di antaranya salat zuhur dan asar, maghrib dan isya ketika dalam perjalanan bepergian. Jadi sing iso dijamak atau dikumpulke dari salat 5 waktu niku hanya 4. Sing siji ora iso. Subuh niku ya ora entuk dijamak, ya ora entuk dikosor. Sing entuk dijamak, sing entuk dikosor niku mung 3. Yaitu maghrib, asar, zuhur, isya. Sing entuk dijamak tapi ora entuk dikosor siji. Napa? Maghrib. Dan ini kula jenengan ketika berpergian boleh menjamak atau mengumpulkan sholat zuhur dengan asar. Boleh mengumpulkan sholat maghrib dengan isya takdiman atau takhiran. Baik itu sholat jamak takdim atau jamak takhir. Nek takdim fi waktu ulang melakukan sholat di waktu sholat yang pertama. Berarti takdim itu maknanya didahulukan. Takhiran diakhirkan atau diundur. Berarti nek zuhur karo asar dijamak. Sholat yang pertama pun zuhur karo asar dhisik zuhur. Berarti nek zuhur napa be asar kemudian dilakukan di waktu zuhur yang didahulukan niku asare gitu. Asare jatahe durung wektune mlebu ning dijokno takdim. Dijokno ning wektune napa zuhur. Mula diarani salat maju. Takdim niku maju napa wektune. Takhir niku mundur wektune, yaitu salat zuhur karo asar dilakoni asar. Mergo ning zuhur karo asar iku dhisik zuhur. Ning zuhur dilakoni diundur engko ning wektu asar. Mula diarani jamak
mundur. Itu jamak mundur. Nek takdim jamak maju. Ya, paham ya? Ini bahasa jamak mundur, jamak maju ya kayak iki. Buat mungkin manfaat barokah. Al-Fatihah.